yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atallaha fi qalbin salim. Kiamat nak cara pangeran iku hari sing anak ambek dhuwit ora manfaat kecuali bagi wong sing pas sowan pangeran iku atine selamat. Sedaya kecuali wong sing pas mati niku mukmin. Nak wong pas mati mukmin iku dhuwit sing tau disedakono ning dunya yo manfaat. Anak sing ditinggal engko terus donga dadi wong saleh ngene kok. Manfaat. Jadi ini omong kosong, nak nongong darah ni. Dua orang manfaat tanggung mayat itu omong kosong. Nabi jelas ngendikan, idah mata bnu atam yang kota amalu ilamin sarasin sudah kau tenawa. Jariatin awin menyunta faufihi awalatin solihin ya tu. Cuma kadang-kadang keliru nongong endo ni ku. Sementing anak itu ngan, gak sadar dengan hati sih ku ono awalatin solihin. Fahmi solihin ni ku raga kesampaian kadang. Dungane biyanter tapi mboten napa saleh aku kadang biyo rame-rame nang dungo sing penting saleh se dadi anak sing saleh sing dungane dari ora kok anak sing dungane anak sing semua riwayatnya.